ambekane iki mau metu irung to. Saiki teko kuping karo teko kene. Kayak untut. Lah yo kok anek ambekane teko metu kono barang. Golek pangan kok angel ngene ya, Met ya. Lho ora kuwi kan jenenge totalitas kerja aja muni golek pangan kowe kuwi. Totalitas kerja iki ngetokne sapa? Dalang Dwija Kangko sing kondang sak Nuswantara. Aku gak melok kono, aku melok lek iki yo. Tak pekno kan awake dhewe bengi iki kan dewane pewayangan kan belione, rajane. Nggih, nek aku wis biasa karo jenengan nyuwun sewu lho, Mas. Aku nek gak karo jenengan ora mungkin aku cerita, Mas. Nyapa. Aku ya asline nek karo jenengan wis biasa to. Los ya, aku wong los ya. Nggih, no sok sering aku dolan kene jenengan. Komet iki mang lho ngrasani ning musala iki kaya wah. Kowe ora ngrasani jenengan. Ancang, rasane apa? Mulane ndek dulure iku ndek kancane ora pate akeh. Apa bintang tamu arek sinden lusi stowek barang ora isin. Lah niku lho kula. Sapa? Cakeme sapa sing ngono? Ya Mas Kangko nggih. Ya. Aduh, Mbak. Maju. Mboten Budi. Mbok De kapan aku rapi Pak Demu? Kebablasan. Kowe ngerti apa ora saiki? Oh reneng saiki zamane saiki wong tuwa yo reneng. Mergo saiki zamane zaman canggih. Ngeten lho. Zaman canggih. Kowe ngerti saiki usume aku dek ngibar tarik benang, ngerti? Dek mben tak tuwarik ke Banten Pak Dokter lek geret malih motoku pindah ning Batuk. Malah apik iki. Ora sida tak balekne nek. Kaya ya plastik. Apa? Kowe ngrasani Mboten apa? iki si combe. Ora ya, aku nek karo jenengan saka mangsa WA sharing to, Mah. Aku iki komet asine kula ora kepeksa duwe kanca iki isin kula, Mah. Apa lusi lho sinden apa disrikile drijine kaya jahe ngono kuwi lho. Lho, aku mau ngomong tuwek ngono to. Kuwi kapan lek muni? Iki mau ning mburi ning musala. Apa sinden tuwek barang kok polahe ra karuan. Jajal niku sesuk nek mulai rak mijetno lho. Piye? Kowe muni piye? Mboten. Kowe mirengne dalange tuture Pak Dalang mang apa ora? Mboten. Barang ki lek tuwek ki saya enak contone. Woh-wohan kuwi lho. Apa enek kates ya to? Nggih. Lek entah ya ora enek tlutuhe akeh, tapi lek mateng kadipangan enak. Pelem nek tuwa kae rasane legi. Kecut lek enom kecut lek tuwa enak legi. Kowe mirengne dalang apa ora mau? Jeruk nek tuwa rasane piye, Mah? Legi nek nom kae kecut apa-apa nek tuwa ki mesti enak ya, Mah ya. Lho, sampean tau mangan sayur bung? Tahu? Tahu? Ya tak ya tahu. Kayak nom apa tuwek? Ya nom. Ngapa gak nganggo sing tuwek? Ben bongko kowe. Lho,